jalan santai. Sampai Bangkok. Acaranya bisa banget. Gak tangi jam 3 kok. Yo. Sampai saya kira turu gitu saunanan macamnya. Ini laku ngamengitan kono. Ngapain laku? Itu kan baginya orang susah. Sikilnya itu biar tidak abuh nanti. Oh. Ya berarti ya. dulu kayak iso lungguh barang kan. Ya duduk tok kok. Oh. Lungguh anteng karo maca Quran. Maca Quran. Lah dolanan HP ka oleh? Oleh. Dan HP-mu panas bledos toh. Lah iya. Betul ngah ini duduk kono. Ngrungokne lagu. Baru membaca Quran. Buku novel lah no. Iya ora katis itu katis. Katis apa? Katis wong wis kene kok. Namanya mulai mulan. Oh iya. Sudah krisang kita harus dipanen gitu jati ini. Jutra yo marau kok. Iya. Terus dipanen gak di anu neh. Tanduri neh koyo iki. Iki. Iki delok ento. Oke, malah ditanduri telo iki. Iki malah jadine apa ngono kan baun. Baun. Lebih kecilan. Biasanya dadi omah iki kok. Lho, iki lentek niku. Terus Kita pakaian alas harus piye, dipanen Jal? kita Oke. Oke, ini alas piye jal? Ya berapa po beneran malah. Penanaman kembali gitu, reboisasi jadinya. Sing banjir kan omahe sing ndek-ndek kuwi. Terus nak tuh kok gunung terus jane. Nek gonku kelelep ta wesan. Ya ora ada gunku kok. Mau dhuwur gonku. Sampai Ya tak ingeti kok omah dhuwur ya. Banjir ya. Ngono. kamu mau badok apa ya nanti kalau di dhuwur tidak ada apa-apa? Ngilangi dong. Tenang aja kan bisa ngelangi. Kalau di Aku urip ning Talang. kalau di dhuwur tidak ada apa-apa kalau nanti baduk apa? Badok tikus. Sama kucingnya Kubra itu ya. Iya, kecilnya kopral. Kucing aku itu ngambang semua. Aku tak ngomong Pak Lurah aku Arman. Ngampung. Nyapon nek. Oh, kucingnya kopral ke digawoni. Nganu di gua ini jopo. Pak Lurah ra melok ngingoni. Iya. Aja oleh ngingu kucing aku ngono kan ngono. Lah wong Pas duwe Pak Lurah kucing e berarti lapor Pak Lurah. plannya apa? Nek kucing kopral aku gak mbok cipuki ditanono wae aku. Lah kucing ini nguyon nelek ning nggon dekor-dekor rek bingung aku. Lele Sabina ngono. Kucingmu kerangkengan tuh kono kerangkeng. Pokoknya toko pokoknya sini pring ngono. Pawon keto dadi. Kayak bapak hitam ya bos kok. Dari iso berapa sih? Kayak iso mikir gue aku. Gue mangan ae golek-golek ngopeni kucing. Mangan sego lho. Kucingnya kayak. Lah terus nek segan wis batak lho. Lah yo ora Kayak mending gue mangan dhewe ora timbangane ora anu. mangane kucing. Ora apa kan jenenge purga. Masa sing makan pur. Sesuk tak paranane iso gak iso pokoke. Sapa wi? Kopral, ki kucingmu nek gak mbok guwaki, kowe ditanono wae aku ngono. Lapor lurah lho. Tak laporne polisi wis anu. Dilem bisa. Ndering. Kucing kuwi ngecek-ngecek dekor ku wis barang-barang. Kan ngono. Lah kucing 10 luweh lek. Ya luwe 15. Anjir. Bayang ngono to. Nyak ya apa jenenge kucing. Nek manak neh lho iki. Edo, karena anak lanang ngono banci ngono kuwi wis. Pusing aku. Ngarep ke syuting aja aku wae. Kita harus ditugas. Iya, alas-alas, guys. Nadem ning kene lho. Ki panenan apa ki? Panen apa? Karo ki omahe pinggir ndi? Iki lho sik terus sendiratan nak. Oh, Adik Tatan. Golek anu ki kok. Oh, si kop. Oh, Pipi. badokan ae astagfirullahaladzim. Lagi karo ngetik sing enek ning dhuwur ki apa pelem gitu. Enake pelem. Pelem. Kok jebokno klambiku nganu ya? Sangat Apa ki jenenge? Gone mae ya? Jus Klambi kunah ya. kebaya sing apa? Kembang-kembang. Numpak motor iki. Ya tak video ki lho. Mangga.
Aku di sini. Heeh, beda nomor Dayu. Oh, mana ya? Dan tadi Ayu. Ah, mboten. Ya, jret. Kowe kok ya kurumen to malian. Ulan iki lho. Kowe iki nyanyi apa? Iso apa ora? Rungokne suarane Ulan iki lho. Barenganku iki nyinden, malah dhisik Ulan iki lho. Oh, ya iso nyinden lho saiki tibake. Dan to, nyindeni. Ndang Lan. Lho. Piye to Lan iki tuwek dhewe lho Lan ngene. Anakmu piro saiki? 2. Hah? Aku ora manak wong banji kok manak to. Ora iso manak. Ret. Iki guys, tinggu siraman dan salah tempatnya. Seperti ini. Ini minimalis 6 meter. Kilo Mbak, iki piye Mbak? Piye Mbak? Cucuk lampa. Bang tadi sampean, awak mesti cuwili. 14 lah. Ndi Mbak kene kok? Engko delok ya. Engko delok fotoku, guys. Engko tak upload e. Sak biting ya, Mbak. Saiki sak pira? Mbak, sak jempol ada ya? Hah? Nggih, Bu e. Nggih. Delok entok kilo. Badaro ibet ki deloken arek-arek iki lho. Ya, rame iki lho. Jan, ya Mbak ya. Ki urung kabeh iki. Iya, sesuk wong 8 Mbak asane. Wakeh. Jadi temune jam 1, heeh. Iya, ning kene ae sombo kok. Iki cucok iki apik. Penataane apik iki. Lah mak msek ndagage. Nganu. Oh, ya wis. Karo teh iki lho, disuruh karo teh lho. Jarene gak putih. Oh, alah. Enggak oleh. Ya wis karek sampean nek no. Tapi malah kuru tenan e. Ngene kita lho. Gak apa. Lah aku malah kadang raman sego. Gak apa-apa. Minggu tak suruh ngarep habis ben nek teko. Iya wes nama Matum putri pendiam. Tapi Matum ngono nek nemok ngene digweret. Ngono ibuke karep gweret ngene. Ngono mbok yo alon-alon to, Mak. Terus di komen netizen kok jahat men padahal yo ora. Wong yo ngene iki. Minimalis wong nek gak ditekoki yo gak omong asline. Tapi ternyata pembawaan ngono ki bingung, gugup. Lu tak warai, Mak. Duh, oke, seperti ini. Mbah, piye? Delik ning kono. Oke, guys, ya seperti ini. Ini nanti jam 2. Nanti lagi. Saya delok sih, Mas. Anaknya ayo. Pertama jawab aku. Biasa ya. Aku biasa lagi iki. Udah toh, udah kayak kata-kata. Kata-kata Katanya pakai bahasa Indonesia apa Jawa? Coba ke Indonesia, Mbak. Ini loh maksudku. Jawa saiki ngono lho. Wis intinya. Ah, Jawa saiki intine ngono tok bae.
Lho, kan kuwi. Ya. Karo ngadeg ku mikeng kurang ngono lho. Gekno kata-kata ngan Tulis tulisan. nih, kene no. Udah tak nggo mic dhewe Mas ngono. kayak yo to. Lah po yo ana omku dhek ngono lho. Pulpen kalih bukune. Lah nek mbok kon rapane piye? Aku diutang kowe apa gak? Cik, Lah gaya aku sing diutang. Oh. Apa apuk ini. Yo kowe nek eling. nyemoni ya. Kowe iki ngelekne apa? Nagih. Nagih. Berarti kiku Aku bisa marken aku diutang kowe ngene aku lali. Berarti kiku ku anu ya. Kok ya? Ora iki. Ora karo kono. Yo gua. Jangan kok tak omongi Dek, tak foto minggu. Jadi didadekne sitok karo kene. Yo tak omongi. Heeh. Niku pun Benda tak omongi. Yo tak. Jadi dewe. Lho, periase nggih bulu mata lho bilang ta. Baik Kak, ya ini sampai gue nih baik Kak. Mbak, ada sini Mbak. Mbak Marten. Nah, cantik mantan bilang ta. Kayak anu, kayak periase. Karena mau kayak iso berkutik. Lah nyapa ora putih? Hah? Cepet ta? Ada omahe, Mbak. Ngono ta. Kon ngomongno lho, nyapa kayak wong tangane ngomong. Sinten? Tangane ngomong nyapa. Enggak sama. Dia. Masa ora utu. Dalange to, Pak. Pak Tris, selamat sore. Gur meso-meso. Gitu ya? 2 bulan gawe. Terus ya, saya video karo lintangan yang kabeh. Ingkang pinaka sarana piranti jangkep pira anggenipun ngungkepi netepi dharmane ngasepuh jejering sudarma ing pangangkang Bimbangan kaya dijeni kemarin satoko meminta kanugrahan ing Gusti Kapite ing pinjang dene kemarin sawetawis Bune jari kuduno kursi to bunang kok ranggean iki inggih ramane ngantos ramane biyun abote nggone ngungkepi netepi dadi dharmane wong tuwa kaya ngene ayo muga-muga barokah karo putramu ya Bune. Nggih ramane. Sawetawis pina
minangka jagepira mapan wonten ing sasana Bali Winanggun papan dunungira tuwa sakembaran ayo kene-kene gak kanthi dene marang satata mapan lenggah ana rinengga wong kang kaya mangkono lon-lon gopalong kaya marang sawetawis Raden Gunung Bali palenggahan rinengga Rumaos bombong jroning nama kasembatan nekasi Radendra Kemarang kepinten kursi siap ke jejering Sudarmo Nang dhuwur to. kasiring samirana Tapi ada tulisannya kok kuwi. Lah ya kita Wis kene gak nah. sah, heeh, sing ada tulisannya gak sah. Wis Kita kan mulai. kene nah, kene lho. Ini. Satata kang dilulus tanggaja mapan dunungira wonten ing Proses, tapi ya duwih pisan sangaran temoro pangkono ini yang dibincang jadi pertemuan atas bibis habili hidayah putra inasi kami sekolah yang kekeparan pinarak lenggah makan wonten ing kaya dato dari nenggo katitik genduk ayu intan India Chandra Puspita kelarang satoto genyong mawar pepihan ketipu Malah meneng nih. Arab yang Iwangarago Sumuntal Wapa kang kaya mangkono kawis tara lon bakalom tindak ira ingkang putra calon temanten putri genduk ayu intan Indria Chandra Puspita lokasi Radendra Kemarang berpati pemadhanira ingkang ama ira kawis tara lon bokwan-lonanipun padha jroning rasa genyong Kemarang satata anggur
tepi jejerengan pojo kinasi Genya kebarengan Diantoro Genya kebarengan Diantoro kebarang sahabat nabis darah biatur katur kunjuk ingkang romo darah ingkang ibu dipersilakan Bapak. Dan terima kasih atas kasih sayang, didikan, serta kesabaran Bapak dan Ibu selama merawat saya dari kecil hingga dewasa. Ananda mohon maaf yang sebesar-besarnya atas segala kesalahan, kekeliruan, berkata dan berbuat saya pernah menyinggung perasaan Bapak Ibu. Hari ini Anda memohon restu dan prosesi siraman dan pernikahan Anda dilancarkan serta Anda bisa membina rumah tangga yang sakinah mawaddah warahmah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Anakku tersayang, hari ini hari bahagiamu. Air suci ini basuhi jiwa dan ragamu sebagai tanda pembersih diri menuju lebaran hidup yang baru. Bapak dan Ibumu memaafkan segala kesalahan Nina dan mendoakan semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa meridhoi langkahmu dalam memulai kehidupan yang baru ini dan memberikan ketenangan dalam hatimu. Anakku, Bapak dan Ibu berpesan, jadilah istri yang solehah, sabar, patuh pada suami, serta senantiasa menjaga kehormatan keluargamu. Sawetawis rumaos bondo jroning nawa kadite nganggo kendhon-kendhon telemi wadaya dina kemarin sawetawis ngabiyanta ora merepeti pepadhanira Kanjeng Ibu aku pangarsami wonten kalenggahan sonten ingkang kebak kamulyan kanugrahan nyuwun donga pangestu paduka Kanjeng Ibu. Ya kene sira kandhak gomo-gomo
wajane pun ibu keluhurke asmane wong tuwa kene gawang-gawang pun ibu kan utan putri kala jeneng sira dadi bangga pindho Rinangku jroning rasa Kanjeng Rama kene ora kuwo rasane penggalihipun Rama ora lewat pangestunipun Rama tumpah jeneng sira pitungkasipun Rama marang jeneng sira ana sore kalenggahan iki jeneng sira parendak Wasukertamu elinga pething surya sesuk jeneng sira marang jinati krama katundhut garwa inggih Kanjeng Rama Jireni kala wangko kang kaya mangkono denira kemarang abiyantara kabir memadani ingkang Rama memadani ingkang ibu purmaos bombong jroning nala awit denira kemarang anggur karanane ngasebut samoto kawistara denira kemarang abiyantara nglepeki kantur bapak Dewi Salam Fitria Nulya samang wisma kang kaya mangkono kemareng daya-daya kemareng kanthi mapan wonten taman pasiraman papan dunungira denira kemareng sawetawis kabirat Sukertangrat sesuci sinau jamas kula datang kanthi lon-lon ayu Tri eyang endyang ingkang kemareng ngabiyantara ingkang wayang Kanjeng Hyang nyuwun donga pangestu paduka Kanjeng Hyang ya kene wong manis kene sira ngalap berkah pangestu marang pune yang parendak balang puja mantra ndak suwun kesih keparenging Gusti nggih muga lega ing karya tinembe narubeda Gusti ngijabahi eyang amin ya kene ora liwat pangestune kenging menapa marang jeneng sira hamar bagi kandur ingkang yang datang kantur merpeki bubuh Purwanti monggo bubuh yandhe wong kang kaya mangkono denira kemareng abiyantara amerpeki pepadhanira bubuh Purwanti dalah bubuh Yuni awit genyo kemareng satata genyo kemareng Dek Habirat Sukertangrat sesuci ingri kalenggahan ing mangke sawetawis genyo kemareng samapteng gati sawegeng diri para pepundhen priyagung para sesepuh genyo kemareng Derek Habirat Sukertangrat nyuwun donga pangestu paduka bubuh iya nduk ndak pangestoni sawetara bune nyuwun berkah pangestu paduka bune iya kene rumangsa bombong atiku katite ana kalenggahan sore iki sira wis parengan cek alaming kadewasan wong kang kaya mangkono satata denira kepareng setunggal baka setunggal
para pebundhen priyagung nggih kepalang satata kasuwuni didonga pangestunira jroning rasa ing kalenggahan ing mangke manuwun sih keparenging Gusti mugi Gusti jabahi. Oh